Lanjutane napa, Mas? Durung ana diparani kono ya supporte Nek, kangge para salin, kadang-kadang sadar. bidodari ya. Dek enak karo Dek Tanti ya, heeh. Mandap wonten ing sasana saking pambangunan CMB. Monggo. RA-ne malah ngototno ya. Mas Mul ya. Ambiliti sendon. Anek-anek siap. Trahing nata karma risan tenan jaya. Tindak mriko Bang Ayu. Nah, ketingkang Bugatti ya. Manut Mas Mul ya sing bagus dhewe sak ngemulung. Heeh. Ini kok rambutnya urung dawa. Mangga. Gonge mantep. Sing sayo, sing rukun. Milih diri ya. Golekno kursi Mas Mul. Dek Tanti. Dawuh, Mas. Wis teko andenge sing di omah. Kula sampun sinaket kalih Bapak. Bapak Sunarno. Sunarno menika. Sing bagus to wonge? Tasih. Oh alhamdulillah. Lanang ora Wong bagus lho, lanang iki Mas. tetep bagus mbok oke piye model wong lanang ya. Lah iya, wong Bu, wedok ya. Kowe kok dijaluki urut awetetan tekan kulon ya. Di Mrono, kono Mas. nggonmu wetan nggonmu. Ah. Ha kene kulon. Urut rene kabeh siji-siji kabeh diurutke ya. Kuwi jalukan kok ya, mangga. Siap. Monggo Bapak Narno badhe ngersakaken derek panglipur menapa? Badhe ngersake napa, Pak? Dadi hati, Mas. Oh, dadi ati. Ki ya saiki. Sakniki napa sesuk, Pak? Sesuk. Heeh. Bu, nika Pak Narno njaluki lagu sesuk Ibu piye iki? Disambung sesuk no piye? Menika ngagem bawa napa Atur langsung? bawa napa mboten Pak Narno? Ngagem bawa komplit, Oh, Mas. komplit. Ya ilah. Nak komplit ki Mas Narno tetep ngerti kok, Dik. Nggih ngerti no ya. Ngerti Mas Narno ki wong Oh, ngertos lho. dermawan. Bapak. Urung-urung ae wis langsung ora kok ngemulung kok ora. Kandhane kok. Wong kidulan iki wonge dono driyai iki kentel ya. Kok karo bolo dhewe kok ya, Mas. Kakarane Suwe ra petruk. Suwe ra jamu pisan. Wohe kendur. jam pisan ora suwe, Mas. Oh, suwe awakmu ki tak dongakno panjang umur kok ya. Amin. Amin ya. Pak Narno badhe nembang ki Mbak. Monggo, oh mboten. Wakil mawon nggih. Hamung ati Jamune apa? Wong omah-omah ki amung ati pawitane ya, Wis Mas. yo, nek urusan bondo donya kena digoleki ning ati utama. Heeh. Kowe nek duwe pikiran tekan kono atine ora tenang ya ora penak uripe. Ya ora sida ya. Ora sida, heeh. Ora ya kaya awake dhewe ngene iki dhisik ra ya atine tenang ra ya dadi to. Lah iya. Heeh. Ya. Luput pisan kena pisan. Heeh, nek wis kena pisan ki tetepe kena pisan nek aja pindho. Nak pindho ora penak Ora ya, Mas? pindho ra penak baleni soalé kok ya. Ya. Yen gampang luwe
wis wong kena atine iku dadi nyawiji dadi wong siji wong loro dadi wong siji ya tetep gempang Dik. Iya. Heeh, wis jiwaraga diaturke dipasrahke. Ning ya aja sekali-sekali dicidrani. Heeh. Aja ngasih ngapusi ya. Iya, aja ngapusi ning aja cidrani ya kuwi. Iya, Pak. Kunci utama. Nek aku ora kok. Iya, masuk. Kaya sing ngomong. Iya. Yen angel angel Cengkoke. Ya, ngono Dik. Heeh. Karo suaramu to Dik, wah ngasihan lelenggahan kanthi enak sekeco. karo liyer-liyer. Liyer-liyer apa meneh sing nembang ya sing bawa piyayine ya sing muda, lah sing nom. Sing perawan sisan. Perawan, Mas. Lah maksudnya ora enak awan. Ya nek awan, Ya. nek bengi ya ora. Ora iso, bengi iki ora ketok peteng kok ya. Iya. Nanu. Sampun ngapuraken bawa Dedek Tanti monggo langgame para kadang-kadang DMB kula aturaken monggo. Kompak CMP. Nyoto nggih. Pak Narno piye Dik ditakoki? Andan, Mas. Ya wis ditekno sisan kok lagi adan. Niki ditelas kerian Ya lah, mosok rantek kok ditotol pitik. Ya, Gusti Allah yang ngerteni awak dhewe makarya ya. Terus Rina wengi dadi ati yo.
Tanti. Ya wis diaturke panglipur kasih keterbiyen nggih. Heeh, engko nek wis komat diacaki.